Halo, assalamualaikum, Iya. Ma. Waalaikumsalam, sayangku. Kangen kok, Ma. Banget aku ya. Aku wis beli ya iki. Iki urung mlebu omah tapi sik ning ngarepan. Hmm. Heeh, Ya, ya wis ning gawean. wis teko pabrik. Iya. Ayo turu jam pira mambengi? Aku mes sekolah kelilir. Aku ngarep. Heeh. Lah, tak pisol meneh. Alah, Mama paling wis Tuh. turu. Udan kene. Heeh. Bareng mari udan aku terus turu jam 09.00. Nah, aku kelilir pas ngeter sekolah jenengan pas kelilir. Tapi turu meneh. Yo, lah kuwi arep tak misol. Alah, paling Mama turu aku mikirnya. Heeh. Lah ini aja ora udan. Ora. Ora diudani. Pengennya diudani terus wingi. Udan terus. Iya, Terus iya. karo ayah. Ya, Ya, terusnya karo ayah. ya mengko lah. Oh, Mbak Mama lah. Iya. Engko nggo roti crispy wae karo nek ono apa ya. Oke. Siap, Mama. Iya sayang. Ya. Ya, Ma. Iya sayang, iya. Fokus. Iya Absen sayang. ya, Ma. Iya. Fokus. Heeh.